dulu. Oke. Selamat malam, Mas. Oke, selamat malam Dek Lintang. Kelas berapa kamu? Kok nyelok Dek Lintang iki? Oh, coba Dek. Loh gak, maksudnya kelas berapa? Kelas toh. berapa? Tekon Dek Lintang. Sapa? Jenengan lo? Aku toh. Lambo aku ra dianggep karo guruku kok. Lah nyapa kok gak dianggepi? Lah demben ditokne kok. Pergo ngombe wedangi gurune. Oh, akhirnya nginceng. Loh ora. Ini kuliah loh Dek Lintang. Kuliah? Oh semester berapa sampean? Ayo, bedaan semester piro? Pira ya? Pira ya? Pira Mas? Rolas. Wah, deo no kuwi tulisan rolas. Semester 3, 4. Semester 5, Mas. 5. Wah, 5. Wah 5. Kok ra mundak-mundak? Dulu. Apane? Dhuwure lho. Dulu. Iki ya semene iki. Semene Sing wae. ndake semestere. Oh pawaan ya berarti. Oh, Pawaan iki pawaan. wis ngene iki. Ancen jawab pawaan kecentret ngene iki dadi gak iso dhuwur. Jurusannya hebat loh. Jurusannya apa Mas? Kuliahnya mengambil apa? Njupuk apa? Montor kamlengi sing duwe. Somontor. Kuwi maling ya. Maling. Maling, Mas. Apa maksudnya? Jurusannya apa Mas? Jurusannya? Jurusane apa ya? Kalau wis dikobongke ya. Gak aku wis gak sido banyol. Apa jare? Dikobongne piye jare? Jurusannya Solo Nganjuk. Solo Nganjuk Kediri. Jurusannya pedalangan. Pedalangan. Bisa ndalang Mas. Lho, piye to? Berarti teka ya ngene ngeprak Mas. Ngeprak ya Oh, teka. nyek lintang. Oh, nyanjanan. Nyowo palek. Modele kaya piye ngono lho, kaya ra yakin. Ini pedalangan diulang para senior-senior dalang. Nggih, Pak Purbo, Pak Cahyo ini Alhamdulillah. mengajar. Jadi Mas Pektor diajar. Diajaripun. Diantem wong sak kampus. Nggih. Heeh. Pripun, Mas? Ndonga napa kanggo warga? Warga masyarakat Wilangan nggih. Iya no. Nggih, mugi-mugi sak bibaripun nonton wayang, iki acarane napa bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Ya. Mugi-mugi dusun Wilangan Wilangan. tepi nebe saking suker kaget gitu. Suker sakit. Iya. Suarane jan. Suarane jan. Kaya wong sepuh. Oh alah, nggih pokoke intine donga Mas. Heeh. Mugi-mugi desane Dusune. dusune pinaringan barokah. Amin. Masyarakatnya panjang umur, sehat selalu. Amin. Panenane saya melimpah ruah, Mas. Ini suaranya agak habis karena kemarin agak sakit. Jan ngedrop rong dino, Mas. Masuk ngain, masuk ngain. Masuk angin. Masuk boin ya. Masuk- Kamu masuk boin ya. Heeh, masuk oin. Boin. Itu sudah dikeroi, Dikeroki. tapi dikeroi cengelnya. Heeh, dikerai cengelnya pakai pacul, jadi langsung. Ya jal batuke tak demeki. Aduh panas banget. Masa panas? Heeh. Nah. Oh, waduh. Kok bokong sing Waduh. didemeki. Nah, jajal. Aduh, panas banget. Masa panas, Mas? Hah? Panas ya Mas, cemen. Ora apa-apa no, iso ora panas. Masa Tapi kamu sih. Litangnya penak ngene kok drive diobok. Senajan suaramu habis, ora Nggih. kitang siti bawa. Bawa ya, Mas. Bawa. Karo Mas. digandrung dik lintang. Ya, Koiron. Isa Dik ora? lintang Ya, ya. koiron. Ya, Dek Lintang Aja tak macem-macem lho. Bintang kebaikan. kebaikan. bintang kebaikan. Ya. Lah sing gandrung oloi Mas tapi. Lho, ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Vektor kok, vektor. Apa to tegese vektor? Pikiran kotor jadi. Victoria apa Mas Jali? Victoria apa? Victor itu kalau dalam bahasa Bahasa apa? Victor ora Victor, iya. kakek V. Cacah winaan. Wah, oh, cacah iki. Victor itu apa? Victor. Victor itu apa? dalam bahasa Bakso Inggris. iki piye, Pak? Bahasa Inggris. Aku luwe Pak. Weh, ngecek panitia kowe. Wis dicepakne Wes, prasmanan pun. Wis pun. Wes wes. Victor dalam bahasa Inggris menika artinya pemenang atau kemenangan. Luar biasa. Kemenangan luar biasa. Menang apa? Ya menang elek tok ngene iki. Menang rusuh. Digandrung napa Mas Victor? Pelak napa selindro Mas? Pelok mawon apa? Ben kita kena rasane gandrung ya. Nek model Dik Lintang niki sampean masuk apa ora? Model Dik Lintang Cantik iki kayak masuk aku lencir kuning seperti ini masa nggak cantik sih? Hmm. Hah? ora? Apa kok ngerindil-indil tok? Ya cantik, aku Oh, cantik. grogi ya Mas. Oh, Karo iya. wong ayu ngene iki. Oh. Aku kan saya polos to, jadi ya Sik polos. aku polos ya. Masa? Rong tau gandeng blas. Wah, Pemenang ya sing jenenge gandeng sinden iki aku ora tau. Oh. Masa? Heeh. Ejal Lamelu. digandrung, heeh, lon-lonan. Tangannya. Tangannya kok gede aku toh Mas? Lah jare sepiro ya. Iya iya. Ya enak iki ora enak ya. Anak iki, heeh. Bawa.
Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa Mas. Iya, saya tahu tak ambekan. Ya ndak. Sebentar bangun. Weh, bangun ya. Bawa sing apik sing penak dihayati ya Mas. Oh, Bawane apa? wis nembang dhewe. Kok ngambek sih kamu? Ndang bawa ndang. Lah kamu ganggu. Kimi ginggu. Kangenku tanpa umpama. Kangen karo sapa? Ayo karo seliramu to. Weh. Ibarate Dik Lintang dadi dalan, kowe sing apa? Aku sing lewati dalan. Ibarate Dik Lintang dadi kembang. Aku dadi tawone. Kok iso dadi tawone? Bedino tak antup. Ngene iki ra kok bergaring ngene Mas. Wah, siapa? Umpama Lintang kuwi kompor, Kompor kowe? aku dadi pancine. Kok iso? Kok iso? Nangkring terus. Nangkring. Pancen kaya kompor pancen. Jenengan ki aja sia-sia loh Mas. Ora. Mung sliramu kang dadi telenging Kok mendang? Wes alon ae. Lintang kaya entuk dolanan anyar. Kaya geret wedhus ae modele. Lucu, sampean ki lucu loh Mas. Lucu, comel Masa ya, lucu? Mas, comel. nanti aku bawa pulang ke Kediri ya. Loh, gak apa-apa lho. Hah? Heeh, gak apa-apa wis, gawono Tapi mulih. ku tak dekek di kandang. Lho. Masamu marmut. Oh semarut. Lucu loh Mas, nang neh. Terus. Ya. Wis lawas anggonku nunggu. Biar sejajar ya kita. Iya, ben padha. Kuwi jane romantis po ngece Lintang iki. Ya ben sejajar toh Ya, Mas. gini. Coba ini Ben iso cocoknya ngerangkul. gini. Ben Heeh, ben bisa ngerangkul. Piye iki? Tanganmu lho ora teko ngerangkul aku. Lah iya aku golek celah yo angel ram. Aku yang ngono biasane golek selah angel. Amung tansah orang rumahnya aku. Iya. Leledo. Mas Victor, Ijih. upama Dik Lintang kelakon dadi bojomu ngono terus malam pertama mbok jak ning ndi ngono. Janing ndi? Ya paling ora nek aku yo rada mampu paling ora yo ning luar negeri no. Pai. Ning Singapura paling ora. Singapura. Berarti numpak pesawat no. Numpak Naik pesawat ya. Numpak nanti becak. kita. Imah. Ya numpak pesawat to yo, numpak Ning pesawat. Singapura. Ning Singapura. Mangane mbok jak apa Dik Lintang? Ya paling ora nek makanan kono ki Chinese food ki minimal apa ya? Sik ta wong ning Korea kok Chinese food lho. Singapura. Oh Singapura Chinese food lho. Ya kono kan Tetep enak ya? Tetep enak. Ya ora kita Minumnya apa? mangane sik ta Oh ya urung. makannya apa? Susu ngombe ngelak ya iki kita. Padha kaya Dik iki begini ya. Pak Bambang. Makannya apa Mas? Tuku nongko ora. Ya apa makame biasane Nek ya, Chinese food ya apa? Chinese food ki apa ngono kae Lele. solele. Lah kan Chinese food itu juga dari fish itu loh. Ya apa ya kayak sushi. Sushi. Weh, ya kena sushi barang. Oh, Sushi. kena ya, Wah, Kak, ya? wah. Eh. Tunang ngono kae Pokok tunang. gak susila ya. Kok susilo. Sushi ora apa-apa nang kono ya buka. Terus minumnya apa? Minumnya paling ora ya Arak. Wah, kok arak itu itu Mas? Ya aku raro. enak bir Mas tenan. Ora Pemenet tak puntul, wah jos iki. Kok tak gawake. Tak puntul. Ya. Gaji. Tekan Singapura. Mong tansah leledo. Umbine apa, Tan? Ngono. Umbine apa, Mas? Mas, umbine apa, Mas? Rikala dina kepungkur saya tak tutup nih. Bobor rampung lakoni ae. Susu gak bang plecet. Iya, ndang. Tutup no Kang Mas. Iya. Karo wira-wiriran. Wira-wiri. Dadi kaya ngene iki nembake ora nggur manggon ae dadi ya Jangkrik. Mas te mlaku rono kok nggur munyer. Oh, mlaku rono. Mlaku rono, ya. Mlaku rono. lho. Digandeng ya, Nyuk. Sapa? Ya Dik Lintang to. Ya maaf ora tau gandrung. Iya. Ayo golek ning petengan ya. Hei.
Maksudnya karo bowo. Oh, bawa. Dadi mlaku karo bowo. Oh, mlaku karo bowo. Balik. Jenengku dudu bawa iki, Mas. Balik. Bawa melaku karo bawa. Heeh, mlaku karo bowo. Ayo. Sliramu nate ngendika jurang iki lho. Matane gandrung kok. Sing wedoke ketoke ngangkah patimu. Oh, modele kaya ada jurang juwekakno ngono ae. Terakhir. Tresno lahir terus sing batin. Monggo diajeng. Nggih, Kang. Mardika wae apa Mardika sing melok wae. monggo. Heeh, apa sih? Lama Yo. tuas katon tejane yen mbok berangkat tanpa jarang aduh wirakane sinawang tan ambos seni yen basango dewi mbah patot nyata jatmi kaprak ati aduh lestari ya tanah lir lagi ngam sarek Natian bebasane kelingan godhong salambar Kang Mas kaya wis kacetan rasa sangeset ning atiku. Tembang menika nggih kula katuraken dumateng sedaya panitia bersih dusun Dik Sedaya Lintang. panitia nggih, Mas. Muga-muga kena kanggo jampi sayah tombo Nggih, kesel. Alhamdulillah. Mergo awake dhewe iki seniman. Nggih, Mas. Seniman kuwi Seniman bertanggung jawab. Harus bertanggung jawab. Nyenengke wong akeh. Nyenengke wong akeh, Ah, ah, menghibur sedaya marga ah, ah. masyarakat Wilangan. Baik wayangan, baik wayangan, lagu-lagune. Lagu-lagune. Mergo sing dienteni ya kuwi. Hiburane ya, Mas. Nyapa? Nyapa iki? Anu wae rasa wayangan jagongane mburi ngono kok piye. Lah nyapa kok? Kok kene ket mau ngonteni. Wis tajak apa. Wis Lah gogok. kan alon-alon sik, Mas. Ya alon-alon tapi ya ora suwe-suwe kemeng ya ngene. Ya alon-alon ku nek saya arep nak cepet. Oh, oke. Ya. Apik lho, Mas. Kena Nggih. nggo pajangan ning kene wis. Loh, Ngono aku ae. nek nganggur jadi patung selamat datang kok karo. Sing bola-bola foto. Ya. Pacane sarwa asri jerobak tenaga tansah war eman wasapayang Garap lom-loman, yo. among Dimas para Katur sedaya para perangkating dusun lan sedaya undangan mugi-mugi saged karenan ing penggalih. Bersama Dik Lintang Kairo, Mas Victor. Hey. lama tuh